Montel de la de lo ayo lo lo pis mambu ayo mbu buka tenong ayo nong nong ko sabrang ayo prang berangkat ngaji ayo ji ji matrojo ayo jo joko pentil de la de lo ayo lo lo pis mambu ayo mbu buka tenong ayo nong nong ko sabrang ayo prang berangkat ngaji ayo ji ji matrojo ayo jo joko pentil de la de ajar sapodo-podo peparengan melku suwanto wali songo adik wali ni Allah peparengan melku suwanto Lo ayo lo, lo pis mambu ayo bu Buka tenong ayo nong, nong ko sabrang ayo prang Berangkat ngaji ayo ji, ji matro jo ayo jo Joko pentil di late lo Ya Rabbi, ya Rahman Anta munzi lul Quran Irhamna jami'an Wazir
جميعاً وارزقنا واسعاً يا الله يا الله يا الله خالق nanti Sunan Gunung Jati Sunan Giri nganti Sunan Gunung Jati ana wali Sunan Giri Sunan Giri nganti Sunan Gunung Jati Sunan Giri nganti Sunan Gunung Jati ngajari santri seneng ngaji ilmu sejati ayuni ilmu adik koyo widodari munggah suwarga adik buka kori Beparengan golek ilmu aja leren yen turung ilang kudumu aja leren yen turung ilang kudumu rugi bondo gak dadi nopo akhirat adik bakal ciloko Joko pun pela yo til pela tilo ayo lo lopes mambu ayo mbu buka tenong ayo no nongko sabrang ayo brang berangkat ngaji ayo ji jimat rojo ayo jo Joko pun pela telo ya lo Jaman wis edan, jaman wis edan dadi pungkasan. Ono e Quran, ono e Quran mung kari aran.
ono e Islam, ono Islam kanggo topengan. Ono e Islam, ono Islam kanggo topengan. Jamane adil saiki, jamane akhir mongso. Tekane balak rata sak donya. Tekane pati gak songko-songko. Mula sedulur, ayo dulur, ojo mameng-mameng. Sahadat solawat, sahadat solawat, bisa dadi tameng. Ono ing roko, tembusi darah. Supaya bisa jejeg no arah.